laksananira layu kumbha kucemrah maratani kula nuwun sewu Sang Prabu Pandhu Purahanira aku Begawan Kimindama ana ingkang mestani Resi Kindama Prabu Pandhu sing tau tak sumurupi paduka iku Nalendra ing titing pamawas dasare teteken kasucen pepayung budi rahayu. Duh Sang Prabu, aku tak guneman karo sliramu. Kowe ratu ingkang disuyuti dening para kawulamu klebu para ratu kiwa tengen nanging jebul kondange ngasmamu ingkang malimbar tekan ngendi-endi mau ora jumbuh karo kasunyatane. Kowe ratu ingkang murang tata, kowe darah Saptawarga nanging ora titi nggonmu nandukake pamawas. Kowe ratu nanging isih kendhih dening watak angkara. Kowe isih klimput dening tumindak ingkang gawe kapitunan lan ora duwe kamanungsan. Ngerti yo? Aku nedhen nindakake saresmi karo bojoku. Anane nggonku saresmi dadak nganggo memba warna kidang. Merga tumrap wataking para brahmana, salulut iku minangka dadi panyrimpeting laku. Nggonku nggayuh kamoksan. Mula caraku nggonku nindakake salulut karo bojoku aku kudu memba warna kidang. Nanging ya gene iki dudu paprangan lan aku dudu buronmu. Kowe wis wani nibakake pusakamu ing ngampuhe kagila-gila. Ingkang dadi jatining lesan mung kidang mongko kidang ingkang nedhen nindakake saresmi. Oh Prabu Pandhu, nikmating titah ana ing alam donya iki yen to lagi nindakake lelangen karon sih lawan sisiane. Tumrap aku iku duweni rega ingkang dhuwur. Bareh ning kowe wis mundhat lan wis nyupet kekarepanku, satemah aku ora bisa weweh rasa sengsem lan pemarem marang bojoku. Saiki mbok pogok uripku Sang Prabu Pandhu, lakuku rina wengi uripku sakputuhe mung tak nggo prihatin nglakoni tapa brata. Mandya gunemku sadasara kowe saresmi kelawan bojomu yen kono tumibaning antakamu. Oh oh
Samar pamoring suksma sinuksma yawina yaya sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana sangking layap kliyebeng aluyuk Siang pantara ratri hamong cipta pukulun ong tanolian kaeksi milo katur ing kang cundha malih Rama dewan ingsun Hyang Agung mugi paringa pepadhang dhateng jagat Ngastina. Kakang Adipati, kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ing sahari saratri rayi paduka kula tansah kumbak kumbuling pangangen-angen inggih labet saking kawontenaning negari Ngastina ingkang kados mekaten. Kula ngraosaken bilih sedaya kala wau namung tuwuh saking lilunging ngraos kula inggih labet kawontenanipun yoga kula ingkang sampun meh ndungkap kawan welas warsa wonten madyaning wana Minangsraya mongko dereng pikantuk pepadhang Kakang Yayi. Pun Kakang iki ora maido sepirata susahing atimu jalaran atmajanira ingkang mijil bungkus enggo ing titi mangsa iki durung ana tandha-tandha luar saka penandhang. Najan tawus kapernahake jroning alas ing pangangkah manjinga dadi tapane nanging nyatane urung ana pitulungan ingkang kawasa. Yayi, pangrasaku uriping menungsa mono reh ning winengkuing kodrat. Nanging manungsa kudu tansah bangkit hambudidaya. Siadya aja mung tansah ngeling-eling kelawan dosa ingkang wis mbok tindakake, nanging lelakon ala ingkang kawuri tetep dadi kaca pangilon. Supaya aja nganti sepening pamitung
lan kuranging kawicaksanan. Merga ngene Yayi, wong nampa kabejan iku yen ora bisa nanjakake kabejane sayekti pancen dadi pangloro ping urip. Dawe Kanjeng Rama Penemban Saptaarga mengkono. Tak baleni sepisan maneh. Wong nampa kabejan iku yen ora bisa nanjakake kabejane sayekti bakal dadi pangloro ping urip. Saka pangrasanipun Kakang kabeh dedosan lan kabeh keluputan ingkang nate mbok tindakake nalika semana samengko lalekna lan tumuli lumembak marang pepestening Hyang Suksmana kawekas dibudidaya kanthi srana pangesti. Krana apa Yayi? Kabungan gedhe lamun ta sira minangka ratu Gung Binetara mongko wis kagungan putra. Najan to putramu iku metu ora lumrah. Nanging kabeh mau bisa dadi punjering kabagyan. Kanthi srana teka ning Panembah tansah golek srana labuh marang bebrayan. Lan saka pangrasaku kepindhon keluputane Siadi nggonmu mateni kidang ingkang nyata kuwi maliyane Begawan Kimindama. Tak alani kepindhon keluputan ingkang sira tindakake. Nalika Siadi nuruti pangidam-idame bojomu ingkang angka 2 ya kuwi si Madrim ingkang kepengin nitih Lembu Handini titiane Sang Hyang Jagat Giripati. Yayi, ya merga saka kegubel katresnaning bojo nom Siadi nganti lirwa ing panindak munggah marang Kahyangan Junggring Salaka wekasane antuk dawuh saka Sang Hyang Guru. Sang Hyang Giripati bakal maringake titiane Lembu Handini lan bisa dititi dening Yayi Prabu kelawan garwamu. Nanging samangsa Siadi kondur bali ana ing alam langgeng, Siadi cinadang neraka Yomani. Tumpuk matumpa-tumpa lelakon iki jebul kabeh mau yen to tak glecah lan sun surasa kabeh mau kaya dadi panuntuning rasa supaya Siadi elinga marang jejering uripmu. Lho kang sapa iku Yayi? Saka pangrasaku dina iki ayo tak kanthi tilik putramu menyang madyaning Wanagung. Merga ing ripalungguhan iki sing nunggu ya mung si Yama Widura kelawan si Puntadewa padene si Permadi. Kang iku Yayi, tatanen rasamu. Pandhu Banjarah ingkang Puswitarum kasiring samirana mri sekar katong ngas kandano maweh raras pernaning triya
Kakang Dipati ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan cumeplong raos sing manah kula namung tasih wonten ruweting panggalih Gandamana kula wonten pangandika ngadhawuh sinuwun sun pundhut wawasanira yayi lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun menawi saking paningal kula kawontenanipun ingkang putra panenggak ingkang taksih wujud bungkus kala wau kinten kula malah dados titikan bilih putra paduka menika setunggaling calon satya pinunjul ingkang saged mbrojol ing akerep kinten kula benjangipun tetep dados tetungguling senopati ageng ingkang pilih tanding jayaning perang nganggo dasar apa dene sira yayi matur kang mangkono mila kula gadah pemanggih ing mekaten jalaran nyatanipun sampun meh 12 taun putra paduka bungkus kasetraken wonten ing tengah wana namung tinenggan dening Raden Widura miwah putra paduka Puntadewa menapa dene Permadi mongko tanpa ngunjuk tanpa nedha seprika dumugi sepriki pun bungkus tasih sugeng ngapalipurna katitik saged ebah saged polah tur mawi nyuwanten gereng-gereng sinuwun kawontenan ingkang mekaten kala wau kula pitaya bilih ingkang putra menika benjangipun tetep dados tetungguling titah menawi benjangipun saged medal saking salebeting bungkus pramila sinuwun pedah menapa paduka teka dadak duh kita ing penggalih malah prayogi sumangga paduka ngegongaken raos Subrata kangge nyengkakaken dhateng babaring lampan kala wau Yayi Gandamana ya sun rasa bener aturmu sinuwun Yayi Suman ana parigawe apa kula kepareng badhe munjuk atur iya Yayi piye nyambet pangandikanipun Kakang Adipati Dastarata menapa dene pemanggihipun Kakang Gandamana menawi pemanggih kula namung dasar wulang cara kina inggih menika menawi wonten jabang bayi ingkang lairipun bungkus kula nuwun sewu menika klebet Mala Sukerta lare ingkang gegolong Mala Sukerta kala wau mboten sae ing benjangipun badhe nyengsarakaken dhateng tiyang sepuhipun menapa dene kula warganipun wondene bayi ingkang klebet Mala Sukerta kala wau ing antasipun inggih menika julung caplok inggih menika bayi ingkang lair wanci Serap Surya menika inggih kalebet Mala Sukerta wonten malih bayi ingkang lair tanganipun Ceka sukunipun impur mripatipun 3 utawi talinganipun namung setunggal menika sedaya ugi kegolong Mala Sukerta ingkang temtunipun ing benjang dewasanipun boten badhe nyuwargakaken dhateng rama ibunipun malah kapara badhe ndatengaken bebaya mila sinuwun mumpung dereng kelajeng prayoginipun ingkang putra bungkus kala wau lajeng dipun larung kewala kinten kula mboten badhe prayogi kedadosanipun benjang badhe damel sangaripun negari Ngastina Suman kowe mung waton matur ngucap ora mawa dasar sinuwun mugi kepareng paduka mboten menggalih bab kawruh gugon tuhun ingkang baken wekdal dinten mangke paduka kedah enget bilih sedaya titahing merca padha kala wau kinasih dening Hyang Agung nadyan to lair cacat liwah ciri nadyan to julung kembang lan sanes-sanesipun sedaya kala wau inggih klebet kekasih ingkang maha nasa kedah rineksa murih lestantun gesangipun ingkang maha agung kala wau tartamtu badhe ngayomi dhateng sedaya titahipun sinuwun atur kala wau menika kala wau sanes kawruh gugon tuhun nanging wonten bukti kasunyatanipun lampan pinten-pinten nedahaken bilih
tiang-tiang ingkang mijil cacat badanipun kala wau namung badhe damel wisuna miwah badhe damel dredah wonten sak badaning kula wangsa. Suman. Ngawu gawar ucapmu. Wong semene iki sing cacat wiwit lair bra saka guwa garba ora ana liya kejobaku. Mripatku ora weruh padhang awa. Nadan to wuta mripatku nanging ora picak batinku. Mripatku picak nanging aku bisa dituntun tekan ngendi-endi. Beda karo kowe sing wuta atimu. Kowe nganggo pathokan kawruh sing ngaya-wara. Yen wong mijil ora lumrah sak pepadaning titah mesti gawe ribet. Kowe duwe pathokan sing ora lumrah lan kowe ngenani sapa-sapa. Nyuwun pangapunten. Sampun kula titeni bilih menawi wonten bayi lair julung caplok menika tartamtu mboten badhe lono gesangipun. Kowe eling ora? Kowe tau didongengi karo wong tuwamu apa ora yen to lairmu mbiyen julung caplok? Mboten. Ora piye? Pancen nalika semanten kula medal, kula ngingok serap surya. Kula lajeng mlebet malih. Kurang ajar. Kowe iki mung waton ngeyel. Ning guneman ora nganggo waton. Yai Pandu, kula wonten dawuh. Ora susah kakian gunem kang tanpa guna. Aja nggugu gunemane Suman. Sing baku wong urip ana ing alam padhang mono mung tuwuh saka ulahing pangucap. Ana kang sengsara lan uga ana kang mulya. Saka pangrasaku kabeh mau tuwuh saka ciptaning ati ingkang nuwake ulah lan patrap ingkang ora gathuk mula banjur awuh kasangsaran. Pangucap iku ulahing basa ingkang tumanduk wektune tanpa kala mangsa. Nganggo nelakake rasaning ati tumamane bisa landhep banget. Yen kebeneran bisa gawe senenging liyan ning nek nganti bisa dadi kekembanging praja iku kang luwih prayoga yen tuwing ngucap suci, bener, jujur lan adil. Mula kang iku Yai Siadi ratu ingkang titing pamawas wicaksana putus tak kira ora bakal kasamaran ning sabarang rek. Besok ndak tak ngenteni opayo tak kanthi bebarengan nitih rata. Tuduhna aku tak melu-melu nyenyuwun lan meminta marang panguwasaning dat kang murweng dat. Muga-muga anakmu bungkus enggal antuk pepadang pitulunganing dewa di.